saiki uripku banget nelongso. Asik to, Mak? Anget durung? Durung, aku wis sumuk ngene. Nggih. Menika Kang Aran Bramo Gadi. Layat monol kadang dadi, akeh dadine. Oke, dadine nang Pak Teguh. Oh. Kowe dadi apa, Gong, Gong? Dadi apa, Wan? Kebo. Kok wemi iki. Yo. Injih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu selamat malam sedaya para rawuh wonten ing endi Pak Teguh? Ngalas. Pundi? Pundi?
Kali Putih. Kok asap? Ketiga. Oh iya. Iki Kali Putih Desa Girirejo, Kecamatan Tempuran, Kabupaten Magelang. Dalu menika kula sakadang saking Sekarimba Indonesia, sineng kuyung kadang-kadang Bramukadi. Brayat monol kadang dadi derek ngregengaken wonten napa adicara dalu menika. Mas Rudi, Dalam wong telu kok dolanan HP kabeh. Luweh, Iki acarane apa iki? acarane apa Mas Irul? Haflah atas syakur lil ihtitam dan haul. Kiai Haji Raden Mastur Al Ashari Al Hafid dan Kiai Haji Raden Mufid Masud Al Hafid. Pondok Pesantren Saroja Nurul Quran. Cocok ini iki. Hah? Cocok. Cocok apa Cocok nih? to kowe? Awang jenenge Kali Putih iki wong putih suci-suci kabeh do ngaji. Heeh. Mangkane iki Didongake Pak Gu. dongake. Ora kaya wemu. Piye? Bligo. Ligo ki apa? Elik. Ya ora ngono to. Ya ora elik ngono. Oh. Ora elik healing. Piye? Bligo. Didongake Pak Gu. Sapa? Ya kabeh warga masyarakat kene didongake. Aku tak aku dongake to dongake dobel-dobel kok marah dadi Ya, ra mandi. sing ngomong sapa? Ya didongake meneh ngono. Aja omong aku ngene kok dongake kaya mandi kepiye? Kali Putih ngono ya. Nggih, leres, Mak. Piye iki, Go? Dur, wah nemu iki. Napa? Iki kanu to aman to panggunge rambleng to? Ora. Oh iki panggunge begini yakin kok kukoh. Ora kaya wingi nang pakis kowe lah. Ora. Sing mewah, wat meh telu e. Kowe barang Iki sing sisi ra teko. Ora, ge opnam. waton. Awang kejeblos wingi gagar otak. Oh, sapa? Sampean gagar otak apa? Ah sing kowe kuwi gagar. Ayo kowe kuwi sampean ki otak ora duwe kok. Aku nek tiba-tiba ora ndontek kok soalnya kok. Wah aku ngaji ra tayang kok. Ternyata aku percaya karo sing urip. yo percaya sing gawe urip mosok percaya karo aku. Ah iya nek kowe percaya urip Gusti Allah ki manggone nondi to, Ndang? Aduh. Yo. Ayo, iki. Kowe nek takoni saiki. Takoni ayo. Gusti Allah ki manggone nondi? Nang ati. Ah ora. Nondi. Nendi? Nang dhuwur meja barang iso e. Kok seneng ndur meja. Aku iso. Alah iki bapakku Jumatan kok meni. Heeh. Kumpul-kumpul Allah ya Allah, kumpul nang dhuwur meja kene bari Gusti Allah nang dhuwur meja. Kuwi ya Allah ki nyebut. Oh, nyebut ta kuwi? Oh. Walah. Sing apik ya ngono kuwi. Iki lho ndalu iki lho. Sing ning Yakin? arep-arep iki lho, wanita-wanita tangguh sama. Oh. Wah ayu-ayu. Yakin ayo. Nek sayang Sayang piye? cacat. Oh cacat. Sikile selen kabeh. Ayo, nek ra selen piye ya tetep sikil ke kiwa tengen to. Nek ana sikil padha e. Ah sing di sapa? Sikil meja. Cangkem ra tau jakati kok ngono. Ah, selennya bombing. Yo siap. Yo dono padha ngaji. Mbok iki ndirene sithik kok kono ki jembar lho. Dirono sithik. Aman iki Nah. Pak Don. Nah. Aman wis to. Nang kene nek ra aman ya kono kowe. Ya sing ke mati kowe. Cangkeme kowe iki. Apa lagune? Dun. Oh nggih. Napa, Go? Kowe, wah iki Irul sing oleh iki. Nggih. Gampang nek iru sing oleh iki sesuk. Saya tak tiri palsu apa ora iki? Jal mongko tak gitu kono warung palsu ra. Nek ra palsu iki wong kancane moto tiba iki oh berarti asli. Wah iki Irul sing bejo iki Irul bojo loro. Nek ra gelem tak gembal aku. Pon metu kau sik. Bojo loro. Bojo loro. Ayo nek Irul ya gelem bojo Siji meneh loro. sapa nyadal bojo telu. Aku ngono cek kowe apa ora duwe kowe iki. Sapa? Iru arep bojo loro. Ya Dah. makane nyanyi maksudnya. Ora aku ngerti kok bojone sing Kepiye? siji. Dang. Dang. Napa? Iki lho ana sing bojo bola-bali jaluk ra payu Ndi? kabeh. Kuwi. Delik Bojo? dikem. Iki bola-bali ra payu apa? Ah. Wedok ki ra payu. Ora payu kuwi gudigen kok. Wedok ra payu. Agak aku sing banci Ya, kowe payu. siap, Dadi Mas. Yo nang kene padha golek ngelmu. Yo. Ya. Ngelmu iku Ndi? Wah. Hei. Ngelmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya kaya lekeng wari. Urip mulya kaya lekeng wari.
Ayo prokonco ngabaruno marane salam kumis sedaya ibu Ndi, edang kuwi. Mbake nangis. Apa to? Ora nek kene iki nek sing do pinter do ngaji-ngaji dilah gimain ya anyes kok. Anyes lah ora. Anyes ora ana gembuduk. Pak Go. Nek sing ora tau do ki sembiang karo dongane tak pondokan. Wah, jumpitan gembuduk. Pripate Pak Go iso kelip-kelip. Ayo Apa kita kuwi? Ayo anake kok. Sik, aku ada kata-kata nggo Oke. bojone sampean lho. Ayo jajal kata-kata tak krungu. Tenan kok. Wanita itu ibarat kata air suci dan api neraka. Kok iso? Ha tenan kok. Air suci. Air suci nek lek ngrasake kepenak nek ya penuk to. Heeh. Jajal kowe ngejak padu. Dadi api neraka. Kaya api neraka. Ya ngono kuwi bojoku ya iya. Aku ya padha ngono wae. Ana sing malah neraka Jadi ya tergantung memperlakukannya toh. Tuh. Ya lek melakukan Nek bojo mari munggah mari kira neraka nek kowe mah munggah neraka kowe ndak. Sing ngomong sapa? Kowe kuwi. Wis tau apa kowe? Wis. Aku iki mati sangit biyen kok. Mati syahid ora mati sangit. Ayo, Dik, Rudi, dalam. dipinangkan yo. Oke. Ya. Heeh. Bojo loro. Bojo loro. Nek telu ra kuat. Nek telu 150. Nek papat sunah. Nek bojo loro iki 5 ra oleh. Yo Mas yo dados. Wah iku nopo tergiling nang ngarepan iki. Apa? Dalem dina ulerona dalem dina bali ning kene aduh enake Sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo kok nyawang sapa kowe iki? Yo ngerti wae to ngono bojone kok. Enek kethek sak gede kingkong. Mangan tape ra sadar diri. Ana cewek ngaku atine kosong tapi jebul gendakane berjajar rapi. Remok, remok. Sapa iki, Go? Sing sedina kanggo mbok rondo. Iya. Ah, sing tepuk-tepuk sing wis tau. Lunas, lunas ya, Go. Lunas, Go. Lunas go, Bojo loro. aja dijaluk meneh. Lunas mana ndak tambah meneh kene tak tompo lagu apa? Ndi. Ndi jaluk sapa? Lagu apa kene? Nun, wah. Nun apa, Mbak? Lemu. Nemu. Wah, dados.
Iki Irul meneh karo Naji karo rumah aku ora oleh apa-apa iki. Ya kowe sing nyanyi ya oleh, kowe sing nyanyi. Apa Go? Lemu. Nah, kowe sing nyanyi ra apa-apa. Sapa? Ora apa oleh. Nah aku minta lagu ini nemu duit 100. Wes rampung Mas. Ya yo. Matur nuwun Mbak Go. Yo. Matur suwun Bu, mangke dipun pinangkani. Wah yakin Bu, muga-muga paring panjang umur nek rezeki paring gampang. Wah sak lagu 100.000 esuk tok dadi 500.000. Amin. Amin. Ya Mbak Go. Yo, arep gerak. Maju satu langkah, gerak. Wajib ngain. Wis. Apa meneh? Kasunyatan. Waduh. Dados iki nek ora bayang kok tak amuk iki. Ora apa-apa, arek baleni meneh ora apa-apa sing penting Kasunyatan ngomong. koyo kasunyatan, lemu, nemu. Iki siji meneh ndi? Ora apa-apa. Kowe apa kowe? Aduh. Apa kowe? Anake sapa wi? Anake nganu. Iki tulisane wong brangkang e. Gara sirahe kok bantak. Lho, apa? Hai. Oh, hai. Hai ngono. Hai. Hai. Yo. Wajib ailalah wadon Aku ketemuan tamu saka Borobudur Karang Bunder Juragane. Wah. Wingi wis umroh bareng alhamdulillah Mas Nikin paring ana sehat bagas waras selamat. Oh alah Mas Nikin wis ora ketemu ya Allah gile tekan kene. Ya nanggap sekali barang kin ora mung nanggap liya-liyane wae. Iki Sapa to? Mas Nikin Juragane. Halo, Alhamdulillah to gile. Nyawer ora iki? Amko, Yo, mesti nyawer nyawer ya. nek Mas Nikin nyawer biasane. Kowe gelem sawir oke-oke? Apa? Sawir oke-oke gelem. Ya nek disaweri ya gelem kok. Oke iki le nyawer. Napa to? Rodang katke iki. Ora kesusu iku. Iki arek berusung. Nggih. Nah lho menika muga-muga paring ana sehat bagas waras warga ing mriki ledo ngaji ya paring lancar. Yo saiki terus ke meneh. Iki apa iki mekae lagune? Iki aku Ngomong kasunyatan oh nemu. Ya. Nek nemu kok ge selingan ya, Mak. Aku selingan wae. Oh, nek Iki wajibe dituke sik. Oh, ya Mas santai wae ya Mas. Tak terus kasih subuh. Nek aku gelem awake. Kowe dhewe. Ayo aku dhewe sesuk main nang Barawa bareng aku. Pamer. Ra saya lho itu. Alah, aku ndek butuh ya gane. Neng baru dadi baru klinting. Waduh. Raja-ajak to, Go. Ya Elvandi ronce-ronce kembang.
Ya Evan dioro cerote kembang wangine mubiar-mubiar kumilan aja sira mengamengo turut dawuhe pangeran ya Evan dioro cerote kembang wangine mubiar-mubiar kumilan aja sira mengamengo turut dawuhe pangeran Iki atus ya piye? Ngarep maju. Oh manut kowe kok Ayo ngarep maju. Gerak. Iki lemu. Nemu apa lagune iki? manut Ya nemu wae ra apa-apa wis bayar sas kok. ya kuwi manut Mas Dirul Nemu sampai bidul mau pira kayak lali aku. nemu 100 Heeh. yo apa jenengane kasunyatan 50 Ayo. sidak kowe entes iki oleh wiro Alah meneng wae to kowe rasa ngono kuwi. Bengak bengok wae. Wong kok juragane Malik ini meneng wae kok kowe bengak bengok wae. Ya iki aku Malik Pak iki kok nyawer pirang-pirangane bos balik iki. iki bos buat ditransfer ya Wah. oke Kowe koncone makne aku iki koncone makne aku besti Wah, mesti yakin wong urip nek ra iki rada-rada urip kok iki. Yakin nek rumah iki ra urip yo. nemu Nemu wae, mlakune Ya. nemu. Aku ki mlaku ora apa-apa kok. Saya sing oleh-oleh ra apa-apa iki kok. Apa to kowe iki? ora gelem ra gelem Ora penak. nemu nek ge joget ra gelem Mas Heeh. Sing kasunyatan wae. kasunyatan sih ya Sing ketemu kasunyatan. heeh Ah, tambah selawe kok. siap nggih Nek jane kasunyatan tambah selawe tambah penak iki jane. ya iki kasunyatan wis ya Heeh, dimut wae. aduh oh nek kena untu iki Iki wong aku meni. Teguh kan. aduh kok milih sing empuk Kompuk banget iki. Kowe napa kayak samplak kowe? R. Ya R. Pokoknya anak Eri ora. ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni apa kasunyatane tresno oe supaya
Kali Putih Tempuran. Istimewa. Wis tak omongke nek Kali Putih iki anyes. Yes. Wis go. Wis yo terus Rasa digagas. Yo. Harap gerak. Mafailatun, mafailatun, mafai. Mafailatun mafailatun mafai. Salamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Yo, harap maju gerak. Kita pemuda Indonesia, Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa menyebut derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa menyebut derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kowe ngawaki juragane saiki tambah resik to. Ayolah. Kayak biar urung umroh butek karo bahasane iki. Saiki ndang baru umroh resik. Resik Resik pading. kayak soroting lampu. Heeh, kaya iki lho sing abang biru-biru iki. Mangkane kowe nak pengen padang resik ya umroh aku. Asik gak umroh dadak adol tegalane aku iki. Ning sik go, kowe Wong Al-Fatihah aku sik. kirane umate wong kere kok aduh ndak. Ora le ngono, saiki Al-Fatihah kowe wis apal, Rung? Sapa? Al-Fatihah. Aming Al-Fatihah ngono kae to. Ngono ki tok. Almarhum dak suwi almarhum cangkeme. Yo kapake iki. Sari Nandi Putri Sari Nandi.
persiapan menjadi jadwal pentas selajengipun kawula Sekar Rimba Indonesia inggih menika benjang dalu wonten ing Soro Genen Menayu Mundilan. Tasih do pengen hiburan nggih? Nggih. Akur sedaten nggih? Diademke sekedap. Istighfar ping 3 nggo. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Pokoknya nek damai terus, akur terus, hiburannya lanjut. Ngenjing tasih wonten 3 hari pokoknya. Sing penting jenengan kerjasama, damai sedanten, akur sedanten, setuju? Nggih, mpun matur suwun. Sing do ngelak, do mimik riyen tumbas teng pinggir-pinggir nika. Matur suwun sepeda malih, sing akur, sing damai. Siap? Nggih, terus suwun. Nggih. Terus suwun Gus. Sekar Rimba dangu mboten ajeng teng tempuran niku rada sulit gitu. Alhamdulillah dalu niki paringi gampil. Dadose nyuwun kerjasama dumateng sedaya dulur-dulur sedaya mangke dumugi mangke jam 12.00. Kula suwun damai mboten wonten keributan. Oke, setuju nggih? Ayo tak gawe gayeng nggo, tak WCB barang nggo. Wih. Wah.
kidul tanah Jawa dumununge ora ana nyata gede ombake ulung gulung ora kandang bisa bermalu ae ae barang bawaan panjenengan ya hati-hati yang enggak ampun ngantos kintalan barang berharga panjenengan
Lilalono pamit mulih mesti kula yen dudu judune muga enggal entuk sulih wong kang bisa ngladeni slirane pancen napa Jebol dari sini lagi. Wah, tewas. Anak lebok itu.
kidul kae apa manut ayo tentrem mulya kidul kae apa pakanane apa ayo para kanca taat ing agama den uripe ayam tentrem uga mulya ayo para kanca taat ing agama den uripe ayam tentrem uga mulya Mano Baladewa undi Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentrem uga mulya luar biasa santai